Kidung Srina Tokas Maran bar tak sebrahke kok Mas manis sehat gugah ati ben ketok kok ngarep tapi sinak wang netra suwe hangane ditutupi tahun jeng-jeng iki kok cawet kok diler-ler kaya ngono darmaning lara branti soleka taman woyo pas toko nora ana sada yen ra temu sira wong maneh bangker ke Mas ngono Mas Agus mau lho lah Nimas manis nyoto kangkar yokas marahan sembah nuwun Mas Yanto mugi sehat ya Mas. Monggo diajeng Srikani sinarengan katang-katang Purboyo campur sari sining guyung cerah foto video syuting Pak Nanang matur sembah nuwun lo ae sawindu suwe lawase susah kanggo seliramu enak ya Dik Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali wong ayu diajeng Srikani rasa kangen rapi sari
mung sira iya iya hayang gede bedol Purboyo campur sari ini wong Indonesia sama dengan Sri Kali Bukelwati Delang ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu perawan rasane ra karuan susu serikani pancen enak sekali enak to Dek yo karepmu ora layu yo karepmu ora suwe aku bali iso sumandhe ana ing sisih sembah nuwun Dek Srikani muwarakani pasugatan sonten menika kala wektu saged sawetawis wekdal amargi kami salat asar gitu saiki awake dhewe sining kuwi kadang-kadang Purboyo iki pengendange ya jos ya jek enom pengibote ya setele ya apik kempule ya cetok ora pokoke lagu-lagu ora baleke tenan kok Dik ayune tumpuk undung hei Yajeng Srikani sauntara anggonku ninggalke taman keputren pirang-pirang dina nganti gantalan sasi wong ayu piye mungguh rasamu kapang Kang bombong rasane ngatiku sesandingan karo sliramu wong ayu rekmamu cemeng keladuk wilis alismu nanggal sepisan untu miji timun lambemu nyigar jambe wong ayu yen sinawang cecer lekuk-lekuk Lajeng Srikani tak umpamane sliramu kuwi kembang wong ayu. Kembang. Ya Dek Ragil. Tak belajar laras-larasan. Nggih, Mbak. Soale gede dadi sinden tersohor. Tenan to. Nek dadi sinden ora mujeng lagi.
ngono ya ngono oh kal ngono ya ngono dasar lulus tasih Joko tanku jiwa ngono ya ngono Monggo diajeng Evani. Gimana Pak Ade? Sudah dikasih loh sama Mbak. Duh, pripun Pak De? Sing ngajeng hae sinten, Pak? Iki wong tuwa lho. Oh, coba dak kensine tuwek ae. Aku yo alon-alon. Pak De men, lek ku nglebokne alon-alon lho Pak De, monggo metune alon-alon Pak De. Anda dia. Sakawatir. Pak De, kula pun mlebet alon-alon jenengan metune alon-alon Pak De. Ya Allah Pak De. Lah kan Matur sembah nuwun Pak De. Ya. Ya Allah. Tobat. Kene nduk, kene wong lungguh kok ning kene lho. Mbok yo melu-melu kancane lenggae ana kene. Kene wong ayu, kene melu Pak De. Kon ngapa? Lebokke alon-alon iki yo ben metu alon-alon. Ndon. Aku Pak De anu iki kesane lenggah. Nah. Wah, penyanyi Semar Mulyo sare. Angel, rada ngrasak nengah nduk. Di sini sayang. Nah, belakang Pak De. Pak De niki nambah satu lagi Pak De. Sinta singsa Ono wae yo
gandeng Pak De Dalimin udah jenengan sing ngersake ora apa mangan ngematke penyanyine. Pak ngersake napa? Lewet mau ngematke ngisor ra iki. Lah iya. Andeng-andeng ana susu. Oh, andeng-andeng ana susu mau ya. Gara-gara kuwi. Ayo entekke, Dik. Iki bagiane sapa? Ngono iya ngono ya ya lho ya Mas Bugel matur sembah nuwun nggih pamundhute Mbah Jaya diaturke. Heeh, bar iki terus Pak Dekarno Mbah Jaya sik. Mbah Jaya sik. Ayo. Sing dijaluk Eva karo Mas Bugel. Nah, monggo. Lajeng mawon dintine. Jane dina iki job apa iki? Job ngitung det tok kowe. Ngopo Gel? Sampean kene bintang tamu lho, Kang. Matur nuwun. Bos Bejo jan sponsor tenan. Sponsor iki viral ning TikTok iki gagekan. Pandane kok. Iya. Ayo, aturke. Ya. Eva, Dalem. yantun 3 langsung. Ragil, Eva, karo Angel. Heeh. MC kok lali. Entit Mas. Mang Tinding. Lah iya, Lek entit ki karo mboke iki le. Bosen aku sama dia. Males. Aku kalau sama aku ande-ande lumut saja karena aku Ande-ande lumut yang apa? Mas. Mbak Jaya, niki ngersake entit tenanan. Tak celokno. Siapa? Ayo, Mami. Ya. Rasa disuap nih. Atau nih, Mbak. Hari yang mantap. Gak ngono. Apa lo? Ayo, karo kowe, entite karo kowe, jane gayeng kowe lho, kowe gayeng awak lho. Kowe cocok lho ki lho. Ngombe aku asik. Duwe kowe ngomong cocok padha tuweke ngono lho. Ngombe aku asik. Ya, mimik. Ayo mimik. Ke Eva kok. Permintaannya harga mati. Aku tak bagian buring kok. Mbak Kani nggak boleh begitu. Berdua. Di sini kalau tanpa dirimu tidak enak. Oh, gitu ya. Mitreng rat angelangun. Gedok Mas, gedok. Ragil kuning hangu pati. Mentrang apal-apal dek wong iki piye Mas iki MC kok mitran dikte kompuri kaya cah sekolah. Mentraning Panji Asmara kang mempo dadi wong tani. Sang Dyah Ayu Sri Kasmaran. Hah? Kang nenggo Tegalan sabit. Wis nambur sang Panji sing anten tangan ayo kowe dadi entet. Sikane pekok. Entet kok wedok iki piye to? Entet iki aku. Kowe entet. Lah kan pas sampe bindeng. Aku ngono ta mau. Enggak, aku yo lagi bindeng
aku. Ya wis. Baleni detik aku. Heeh. Piye to Ki? Yo aku nyeluki kowe. Lah iya. Iki padha galake iki, Ndang. Ndang, nganu, nganggo apa ngono iki ben kaya. Bedol. Iki nelatan nak mangkat. Kuwi dijenggleng, dadol tak tujeng. Oh, lah bocah iki jan malah jagongan karo sing ibot. Iya. Ana apa ayo ayo. Ana apa ayo. Saut. Matane iki lho. Sing muni kono. Ora kene muni kono. Ae apik, tuwek. Oh, alah padha tuweke kok suwi. Ya nek nanya. Sing mantur. Bligo. Apa? Bunder. Apa? Bligo. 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 Apa? Sing nantur bligo. Bunder. Bligo, mundur. Bligo. Bligo nek bunder kae. Kowe sapa ente? Ayo dong. Wah. Angel une. Mengak. Matane iki ora nyang ngene ngono lho. Kok yo terus kemana-mana. Angel une. Nek kok tak dulu. Bligo. Ayo bligo. Nek mau nara. Bunder. Wih. Sapa? Enggak. Kowe. Bligo. Bligomu Bligo elek. Arep opo piye? Moh. Hah? Ngopo? Bosok. Rangil kuning. Bligo kuwi apik. Apik Nak dan puter apik. Apik ora iso urip e. Iya. Tidak ngerti. Sok ngerti. Ora urip kok, Mas. Ora iso apa meneh didemong ngene iki. Kowe arep angge kuning. Ora. Kowe mriko puyo woyo. Anake yo woyo. Kowe mriko puyo woyo. Anake yo woyo. Angge kuning. Arep opo piye mriko? Mama, aku mau takon wae kok. Ngembang. Mriko apik. Mah, namu elek, namu ora urip. Alah. Empik. Entet. Aku bindeng ah. Kok empik gitu. Aku kan bindeng. Ayo kalau rono. Ragil kuning ra bindeng. Ragil kuning Aku bindeng. lagi pilek, ragil kuning emang gak oleh pilek apa piye? Ragil bosok kuwi. Ayo nek barek wedanan kok. Kene maju nyang ngene Mbak Joyo. Kowe ki ra pilek nyate ramas terus bedino. Entek kok empik iki lho. Kok Ayo golek tambah nang Mbak Joyo. Sing ngersake Mbak Joyo to? niki gak nih. Ya. Ayo golek tambah Mbak Joyo endi sing ngersake Tet. Loh, lah malah kondur to. Ora wani, ya tak nyeraki Pak Dido ae. Aduh. Nah iki sing ngerti sasaran ki iki. Ah iya. Iya. Empik. Loh. Empik-empikmu kuwi. Wong nek Wis. empik. Hah? Bene ning kono. Sing nantur. Pak Ah. De, timbang aku ning kene kecil. Tindingane. Raket tang selawi-selawi ya apa-apa. Nah. Empik. Sing nantur. Oh. Hei, sente. Ah. Kerantang. Ireng-ireng. Deva. Aja. Wes. Sini yo. Kowe kasih kowe butuh stamina apa ora? Stamina opo? Iki lho, nggih tambah-tambah. Iki ragul kuninge dremis kok, Pak. Ya, Salah iki. siap. Skenario nek Alah, kleru pokok iki. ikhlas lahir batin kula. Nek tegel. Ragul kuninge. Matur sembah nuwun Pak De. Kleru. yang mantap. Lagu selanjutnya. Ayo. Pun Mas, sinyal. Ya. Sing Mosok. nandur. Oh. Sente. Heeh. Grontol-grontol. Ireng-ireng. Gila. Kuwi sapa? Empik. Ya.
lagu sowan tindak rene. Mbah Jaya. Mbak Jaya. Nang ning nang ning euy, nang ning nang ning euy, nang ning nang euy. Ente. Mbak Jaya mriki Mbak Jaya. Entuk piro wong ayu ikan? Heeh. Entuk duit piro? Kose. Oh nggih, Mbak Jaya ngedur. Kesno. Paring. Lemu-lemu kuwi sak. Bos Palmerah. Uy mati uyo woyo Mehan kape nyowo nyo Uy mati uyo woyo Mehan kape nyowo nyo Mangan diki nyomi Mama tak kemang takon wae kok. Wis ya. Pun, niki ngantri ya, lagune ngantri. Iki jam 12 ki arep nyawer soal nyawer ki. Si ente tatine rumangsa kene. Jam 12 dhisik.